Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku baru tumbas bubur ya. Oh, wis ning omah. Ora jogging kok. Itu baru tumbas bubur. Tak oli tak gawa senam nang kamar. Buburnya mak memang kok. Baru Iya, kita tangan. Mas Mas. isih kangen Itu suara. apa ya? Isih kangen suarane mama. Oh, saya kangen. Saya pengen kapan rencananya? Durung ngerti, Mas. Yo. Lah iki mau Aku udah waduk ya. eh Rada batuk iki aku mesti tuku obat untuk Bu RT mesagrip. periksa grip. Iki bubure meh tak maem. Koli ngombe tanget mbek tak umbini obat koli tak go senam. Ning apa ya sayang. Iya, Mas. Sekan. Isih omah. Suarane mama. Enak. Aku ki bengi yo setengah 10 kae ngobel aja aku terus turu. Mbak Wulan teko aku terus turu. Lah, wingi kan aku ceguken, Mas. Nah, terus bojone aku ya. Oh, kuwi ono sing arep-arep kuwi. Mas. Kuwi ono sing kangen kuwi, ono sing arep-arep. Nah, Heeh. sampai di pacar ora, itu mesti diarep-arep kuwi. Ono. Bojomu? Heeh, bojone aku ngomong ngono. Lah Terus ayak aku nyawe ngene ra. Masa sih aku ngomong. Lah iya. Heeh, kuwi ono sing arep-arep. Kuwi ono sing kangen. Pacarmu kuwi kangen. Oh. Dari sampean di pacar ora. Hah? Oh, Terus jadi. Ya aku ya masa sih. Lah iya. Heeh, tenang kuwi. Oh, sih, Mas. ya sopo ayo ngono to pura-pura teko. Lah kangen aku ki yo sopo sing kangen aku ya awakmu to kowe kuwi ya. Karo Ora, guyu. aku yang ngomong masa sih. Lah iya. Bisa main ngono ya. Heeh, sing kangen aku ki ya sopo to Bu? Sing kangen aku ya awakmu. Awakmu nek aku kerja kan awakmu sing telepon ngono wae ya men krasa. Saya ora tau dikabari. Wis mampu Ora tahu. dulu kan ora tau. Ora tahu. Ayo kan ora tau digatekno. Ora Kerja kok kan iso digatekke wong kerjane ning jero omah. iya. Lah iya, beduk kae. Amrung, wis entuk jatah urung. Kan koyo kuwi nek untuk sayang. Ora nganangker sayange ning jero omah tok. Ya? Iya, sayangnya ora ono gawean kok. Iya, ayah ngene wae nek dicurigai. Sapa to Bu sing gelem karo aku? Sing gelem karo aku kan awakmu tok koyo kuwi. Iya. Sing tak kangeni ya awakmu tok to. Ica priye jawabe? Lho. Padahal yang guyu tok meneng aja ndak curiga. Kuwi yang lek ngerti wis ngerti to, Mas. Kun ngerti? Iya. Lah, Oh, negara mama iki wis kadung tekan kene lho, Mas. hmm? Lah mama piye? Ya ora piye-piye ra apa. Cuma kan ojo kae banget ribut ora penak. Ora. Lah mama iki isih kangen apa ora? Ya kan aja to kok ora kangen gitu. Apa kan ngomong sama nyung isi lho.
calon sing mantul. Mau aku kangen. Iya iyalah aku mau kangen. Iya, mah, yo kangen. Heeh. Aku aja nek kawan karo bojone ora apa-apa. Sing tak eling-eling mama. Iya iya. Heeh. Aku seneng mau. Heeh heeh. Aku nganu lho ya. Iki ambek bro. Iya, Rebu ngarepe aku screening. iya, Ya aku bar screening mulai. iya. Nek ora bar screening kawanan yo Rebu, nek kawanan yo Kamis isuk biasa to 5:30. Yo, Isuk. Eh, aku pas training, tak usah kayak aku. iya sayang. Ya, Minggu mama, jadi mama ya, mulai sekeling anakku. ya, Ya, mah. ojo tidak karo nyonya ya. Lah suwe ora mama. Hah? Mulai suwe ora. Ojo tidak karo nyonya lu. Ora mah. Gelah mama lah dulu. Iya, ini kayaknya kurang seger, kurang turu, kurang istirahat. Agak ketok kusut, aku kaget loh. Tak tinggal ning seminggu kok kusut. Aku ning Semarang kok ger. Iya, Ya. tapi kan mama ngerti toh, kebut toh. Iya, iya. Heeh. Biasanya kan, Tapi ingin dia jauh. yo. Nah, balik kurang dino, Siapa? mama. Yo ning omah udah ngerti to sayang ora suwi paling 3 dino. Ya. Yo, Heeh. yo. Tapi kan ya serene to, wong isih Rebu kok. Iya, kalau pergi, kau tahu saja aku krono, aku neng mama. Iya, Rebu saya sok ikan Rebu. Lah kon screening iki wong nembe iki screening kuwi kon jatahe Rebu sesuk. Rebu pendai. Iki Rebu terus Rebu sesuk. Iya, Heeh. Ya paling ning mah 3 dina lah ya. 3 dina 4 dina. Wong arep poso mbak, engko sak urunge poso kan nyemule. iya, mah, iya, Poso. Posone kurang sesasi. iya, mah, Iki ya SRC. iya, mah, iya, weh, Iya. sehat-sehat, iya, mama. Iya. Amin. Sering bersyukur ya, mah. Iya sayang. Heeh. Karo dibantu, itu hentikan, Iya sayangku. emang. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo aja kesel-kesel ning omah. Dari kerja ki istirahat. Mau gawean kok, gawean ono ya kadang. Omah ki yo gawean terus. Wis gak tong sing tok gawe ning omah. Yo karepe yo kon bareng-bareng. Iya iya. Yo weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku tak senam ya. Ya, sayang mama. Iya. Iya. Pacarmu kan. Curiga. Lalu nak bicara ikan DKI. Iya tiga. Orang ya. Kan Yuk. kroso mah. Kroso. Kroso. Dikirani aku nih mama kan kroso. Oh iya yang. Tapi yo kok mah. Ya malah sayang dong mbak ayah berarti. Kan Kalau kroso. kita. Yo, Terus apa? iki sedina orang dino iki memang orang begitu nganu, orang begitu kerang.
Ya wis. Sama Heeh. saya Iya, paham. iya, heeh. Iya, iya, iya. Heeh.